labu domah mengurut iragu orang yang kena teluh kanti sing inget keluarga metiban-tiban sing mulai kanti panas coba kali ken carane ngubuh dapat juga tamat kuliah meseselan apa biing terseselan jalane dibi widine aningelan marga dia entu ali gawe nang pejalan pangpiana tusing bingki gawe nang pejalan pangpiana tusing bingki gawe nang pejalan